Iki wis akal-akalanmu man. Aku iki mantan mekanik anu man mobil. Man. Oi. Assalamualaikum lah. Api penikula. Maki di lamban ulun mado. Yo wis tutup man. Ulangi. Kula nuwun. Assalamualaikum. Lain kulo nuwun. Jawabe gur monggo lo man. Podo assalamualaikum. Yo wis. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nah, kena. Oleh api. Kowe iki carane koyo ngene iki ngapus aku kayak gimana? Ngapus ya kepala. Api masalah nih. Aduh, jengkel aku le nggak gelem balekno duitku man. Duit api banyak mak ketik api masih dimaksud niku semalu. Getok niku assalamualaikum muat. Aku jengkel. Ayo Jengkel kene lah. Mas. Ayo. Hayu api lah. Api lah, yolah api mas. Iki man, iki. Yolah api motormu. Aku iki winginane kuwi njaluk tuku motor Honda man. Yo hinji Honda aja lah. Aku njaluk motor Honda lo man. Hinji Honda sia, yang jeepnya mau api. Iki motor apa iki jajal bocor iki? Yo Beat. Aku njaluk Honda. Honda Beat ini segelah nih. Astagfirullahaladzim. Cuman jika kalau masalah nih kucak ngamuk-ngamuk. Aku njaluk motor Honda man uduk Beat. Honda Beat. Gara-gara merek le Honda Beat. Alah, gue gak Honda aja mah Beat anda nena niku. Anna jam niku Rene dhisik lu man ojo ngalih dhisik. Motor iki oke rusake lu man. Astagfirullahaladzim, cadang jaipa. Niku kan cuman bakman beli kunya motor pai. Jadi duitnya, jadi kan kudu beli ko. Motor iki akeh rusake iki man. Rusak dah api, lau nyisa. Medok si cadang-cadang muan. Motor iki lek tas standar kene ngomake mati man. Iya sangun. Oh, siji meneh iki soke gur siji lu man. Iya sangun saya lomba. Sijine nang ndi iki wis buat wis dol iki man. Astaga. Hinji kan Iki meneh nggene rantene iki. Jajal kepiye kuwi iki man? Aku njaluk solusi sing terbaik man. niku je sosokan si Jermane. Sosokan kepiye kabeh motor wis duwe rantai. Soke mesti loro. Iki gur siji lu man. Yo iyo sangun angkas. Kowe aja mentang-mentang aku wong alas man, wong kebon ora nggak ngerti mesin. Aku iki mbiyen mekanik man. Lain masalah mekanik ataupun niku nalom di mesin lain lomba. Si gelah nih motor metik hudi sangun kita standar ko mati. Enggak man. Sok nih sangun angkasai. Aku njaluk motor Honda man. Iyo hinji Honda mbah, hinji Beat Honda merek nih. Niku mah baca ko do. Iki Beat. Astaga. Iki Beat iki man. Ji tulisan Honda ji. Si Luni ini apinya. Wah iki wis aku wis diakali iki man. Iki kuwe sing nempel kuwi mauan. Lain nya namun ganyak agak mantan. Hinji motor hinji sangun otomatis ki standar nih ki tokek ko. Ja tokek ko standar nih sangun mati otomatis gelah nih. Iki wis akal-akalanmu man. Aku iki mantan mekanik anu man mobil. Ya Allah. Aduh, bodoh. Usah. Anda nih standar njiko. Aduh bener ke, aduh ku duit mau. Duitnya man. Iya bener ke, aduh ko. Motor sangun ko jisok sangun angka saing jisa. Medok antai, gila kan motor metik. So-soan hoke mo.